atine ngono ya. Halus menyakitkan. Iya. Biasane ngono, Pak. Ora. Wong lek halus sing ngono. Lho, wong lek biasane halus sing ngono kuwi. Kan iki senengan iki menggiring netizen kok. Lah, Kan iya. aku dihujat Mas lho, nek Iya. ora lah jarimu bodoh amat maksudnya. Lah ya wes jo menggiring tapi. Tak omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur ya. Dan Bodoh amat. Wes lenggah saiki. ya. Lah lenggah, Pak. Ya, Bapak tambah tulis cerita sik dawa. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu Dola. lagi, Pak. Nggih, tanggal 17 kan Jolali. Ya. Teng pundi, Pak? Lho, undangan Juk ya karo sampean. Oke. Tanggal Oke, 17 kula teng Jakarta ya, Pak. Tak susul jak mulih jak ning Nganjuk kowe. Ayo ngombian sabane Nganjuk. Ayo. Tanggapan. Ayo. Mas Jolang pinarak riyen nggih, Mas? Siap. Kula tak magita mbacutne gelar cerita. Ya. Mara sang Arjuna Basmunira kama nungsan sawangnya gentreh memanis liringe dikamantyan kengis sing ujwala kungas singa mulat leng-leng brangtok Kakang Badranaya wiwit kuncung nganti gelung kedhiwrihatna Lambudidaya netepi darmaning kasatriyan kanthi sak becik-becike ning yogene ripalungguhan iki aku lan kadang-kadang Pandhawa nemahe lakon sing paite kaya ngene peteng dedet kaya ora ana sulaking pepadang Begek sabulita Nuwun sewu Gus Ndara Kedhiwrihatnala kula mboten maido pancen sampeyan wis netepi jejering satriya tama nanging nuwun sewu menungsa niku yen uripe saya kandel panembahe lan saya becik kang dadi pakartine yektine malah saya gedhe cobane nanging pacoban menika yektosipun dados rabuke iman lan kangge njembarake rasa sabar kejawi saking menika manungsa niku ora bisa uwal saka tembung diuja lan diuji. Wong urip niku ora bisa ninggalake tembung diuja lan diuji. Wong yen diuja mesti bakal diuji.